Angger wis mepet bodho ngene iki rasa abot ning ati nyesek ning dodo iki saya krasa. Tur aku isih bingung karo rasa iki. Padha-padha sing jenenge sedih, tapi kok rumangsaku iki beda rasa. Jaman cilik sedihku mung mergo njaluk karo wong tuwa ora dituruti. Bareng wis gerang kaya saiki, sedihku ngerti wong tuwa butuh, aku ora iso nuruti. Terus sing marahi nyesek banget ning dodo isih kelingan bapak ngendika. Wis le, rasa banget mikir wong tuwa. Dungane wae bapak mbokmu sehat awet gagah. Sing penting tulung anak-anakmu. Anak-anakmu aja nganti kisinan karo kanca-kancane. Ngapurane bapak jaman semono ora iso nuruti kaya wong tuwane kanca-kancamu. Kuwi sing mari